Brantas banjir ngoten nika. Nggih. Mbah Kanjeng dateng nika digedhukaken tongkating pun sat. Assalamualaikum, salam rahayu derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa. Derek-derek sedaya niki kula saking kula nggih Jombang, cuman niki kula wonten ten pemakamane nggih terus niki kasepuhane Mbah Bupati Jombang pertama. Nah niki sebutane Bupati Jombang niki nek wong Jombang ki ngomonge nek ngarani niku Mbah Kanjeng Sepuh ngeten Bu. Nggih. Namine asline sinten Bu? Mbah Kanjeng Sepuh Raden Adipati Arya Sura Adiningrat. Nggih, Raden Adipati Arya Surya Adiningrat. Nah, niku nami asline. Nah, niki kula ditemani kali Ibu Juru Kunci ten mriki. Ngapunten Bu, paring asma sinten? Bu Nuk nggih. Pun dangu Bu ten. Nggih, sampun nggih saking Bapak rumiyin, Bapak kula rumiyin. Nggih, Bapak mboten nonton lajeng rayatan kula. Oh, ngoten. Nggih, rayatan kula mboten nonton nggih, kula ingkang nerusaken. Oh, ngoten Bu nggih. Nah, ngapunten jenengan niki ten mriki niki dados juru kunci niki memang enten darah keturunan mboten? Oh, mboten. Mboten. Oh, ngoten. Nggih. Tapi ten mriki enten Bu, darah keturunane Mbah Kanjeng Sepuh niki wonten. Oh, wonten. Wonten. Ten Jombang mriki nggih Bu nggih. Wonten niku Surabaya, Malang, oh, Jakarta, Jogja. Oh. Nggih. Ten Jombang daerah pundi Bu? Tiyang pundi Bu? Ten Jombang niku mboten wonten. Oh, mboten wonten. Mboten. Oh, nggih. Nah, kula riyen niku nggih disanjangi kali mbah kula Bu. Nggih. Nek Mbah Kanjeng Sepuh niku riyen niku Sekti Mandra Guna ngoten. Nggih, leres. Iya. Nggih, leres. Terus nggih enten niku ne Bu. Terus niku nggih enten adine niku Bu. Adine Mbah Kanjeng Sepuh. Terus kok nggih riyen nggih sami-sami ngoten Bu, terkenal riyen pendekar ngoten nggih. Nggih Jamilun, Mbah Jamilun. Niku masipun. Oh, masipun. Oh, masipun Mbah Kanjeng. Nggih. Makam enten pundi? Jeneng Semarang. Duga mboten nonton. Oh, nggih. Nah niku dulur, kadang tiang riyen tiang sing napa wonten kelebihan wonten karomane niku kadang makame mboten wonten, kadang cuman petilasane nggih. Leres rumiyin memang nggih sakti. Nonton napa ngoten nggih nek diparani pun jahat. Nggih Bu, nggih. Nggih, Mbah Kanjeng Sepuh Jamilun. Nggih, Jamilun nggih. Leres niku kula disanjangi mbah kula riyen ngoten. Nggih. Nah niku dulur mergo wong biyen niku kaya kados Mbah Kanjeng Sepuh ngeten iki nggih banter tirakate, banter lakune nggih Bu. Nggih. Lakune sae ngoten niku. Kala rumiyin niku mbah kula ingkang matur. Nggih. Brantas banjir ngoten niku. Nggih. Mbah Kanjeng dateng nika digedhukaken tongkating pun sat. Oh, ngoten Bu. Nggih, tongkatipun Mbah Kanjeng. Nah niku dulur. Contonipun ceritanipun ngoten. Nggih, memang. Nggih. Mbah kula rumiyin kan nderek tasik sugeng Mbah Kanjeng. Oh, tasik enten
istilahnya niku hubungan nggih kali maksudnya nggih hubungan pembantu ngoten no Oh, Mas, nggih, nggih maksudnya- pembantu. nggih. Rumen baklo kan nyapu-nyapu wonten daleme. Oh, ngoten. Nggih. Oh, nggih Bu, nggih. Ya tasik istilah nggih jenengan Turun enten darah temurun, keturunan ngoten nggih turun tiang-tiang temurun ngoten nggih. dados pembantu. Nggih kula nggih yakini pasti mbah jenengan nggih keturunane jenengan nggih sami lah. Nggih nggih derek enten nggih. karomah-karomahe guys. Ketularan kan. Lah nggih. Laras niku. Nggih. Kula niku nggih riyen niku mesti disanjang kali mbah kali bapak kula niku. Aja sampai lali le. Istilah niku nedhi napa niku ide pangestu ten makam-makam leluhur. Nggih leluhur nggih pun ngantos supe, pun Nggih, ngantos nglalekno Nggih. leluhure awake dhewe Nggih nggih. niku, Bu. Kudu ngelingi. Nggih. Nggih. Kula mesti disanjangi ngoten, Bu. Nggih. Istilahnya nih kula niki kan lahir ten Jombang niki kan istilahnya niku nggih gak kok slumun selamat kan Bu nggih. Boten berusaha tapi nggih ade kudu ngilingi napa sing wonten ten Jombang niki kasatria sinten sing babat sinten kan. Nah, nggih. Terus Bu nggih. Nggih, Mbak Kanjeng nika ingkang nyepeng Jombang rumiyin. Nggih. Dan mriki nggih enten sing niku nggih Bu, makame bupati sing kekali. Nggih menika bupati kedua Mbak Kanjeng Sepuh Seco. Sing Wonten iki wonten bendera menika. Oh niki. Nah. Oh nggih. Mbak Kanjeng Sepuh Seco menika putranipun Mbak Kanjeng Sepuh. Oh ngoten. Nggih. Wonten bendera niku. Nggih. Mbak Kanjeng Sepuh Seco menika kagungan putra. Nggih. Bu Ani Rohani menika wonten mriki. Oh nggih pun niki sedaya pun keluarga pun nggih. Nggih, keluarga. Pun boten nyediaaken keluarga malih ten mriki Bu nggih. Wonten iki tasik kaplingan, kaplingan. Oh nggih. Nggih. Oh pancen pun dijatah nggih. Nggih. Dan niki kula kan niki Bu nggih derek-derek Gusti channel Gusti Wejangan Jawa ten YouTube niki kan sik ben semer lah Bu, istilahnya kula niki maringi contoh ten kula nggih ten Kasatria Jombang, kula nggih ten leluhur-leluhur Jombang niku kula maringi contoh, maringi tulodo derek-derek supaya boten nglalekaken ngeten iki lho. Nggih, leluhure. Nggih leluhur. Soale istilah niki kita kan ten alam dunia niki obah polahe kadang kan nggih tasik enten pengawasan. Nggih Mas, nggih sedaya niki leluhur ngeten iki kan. Nggih. Mila menika awak dhewe ngoten kedah ngelingi. Nggih, laras Bu nggih. Leluhuripun, bapak ibu ingkang sampun sedo, mbah-mbahipun, buyut-buyut canggah. Nggih. Kula saderenge ten mriki nggih pun ten leluhur kula Bu riyen. Nggih. Dadi kula nggih aktif ten leluhur kula ndongaaken ngoten niku. Nggih kedah, nggih Al-Fatihah disusahaken. Kadang kan tiang kan istilahnya niku ziarah ten tebe-tebe tapi ten daerah iki ambek dereng. Ziarah ten tebe-tebe tapi ten bapak ibuke tembahe mboten. Nah, nggih Bu. Nggih napa mboten? Nggih, leres. Kedah ten tiang sepahipun rumiyin, tembahipun rumiyin. Menawi tebe lah. Kasatria ten wilayah iki ambek daerah iki ambek mboten di lah mboten di niku nggih mboten dielingi ngelingi sing tebet nggih etikane kan ya napa ngono nggih kan soal etika dulu soal etika niku nggih Mas nggih ngoten mawon Bu nggih kula matur nuwun sanget pun napa diparingi wektu ten mriki niku panjenengan pas nopo repot nopo sibuk ngapunten sing nggih nembe mawon kula tutup niki wau nggih mantun nyapu injing nggih mesti nggih injing pun nyapu kula terus mantu niki mantu nggih besik-besik niku mriku pados kembang nggih mboten ten griya blas mriki nggih nggih kadang tem griya Mas griyane celak menawa oh nggih Bu nggih Bu sak monten mawon kula nyuwun ngapunten kula matur nuwun sanget pun diparingi waktu ya niki mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya
kali derek-derek sedaya niki sing sampun mirsani niki mugi-mugi angsal barokah lan berkah ten urip niki nggih. Amin, amin, amin. Ngoten mawon. Pun Nggih, nggih. kula nyuwun ngapunten. Nggih. Sami-sami Mas nggih.